nandur wit nanas guys. Lagi nyong wis nyiapna pacul ge. Pacule ya ora landep kain tapi ini masah layak guys. Nandur wit nanas nang endi mbak? Lah ya nang kebon guys alias pekarangan omah. Wit nanas guys. Cilik ya. Ya bang wingi-wingi terus panen nanas dadine kan anak-anakane nggih tek arah tek tandur guys. Nah, tak gaweni luangan aduh malah pacule copot guys. Ya wis tak dandani mikir lah ya guys. Wite tak tandur lah wong wis mandan jero guys ya banjur diurugi lemah. Lah dalam malah copot maning kie pacul blegidik temen. Ya wis lah akhirnya macul orang nganggo gagang guys. Wis nanduri kayak bae lah. Nimbang cepet-cepet baik kesuwen. Kayak beda deal lah ya guys. Singkat cerita bae miki wis tak tanduri kabeh gue kan rampung. Alhamdulillah.